Karena aku ngaceng kok. Wong wedok apa ya iso ngaceng lho. Ya bisa pada ke masak. Lah wong wedok paling kembut ngono paling ya. Lambe. Ora. Tok tok. Dedi. Jadi malam ini berhubungan sama saya. Ayo tarik. Pelit mami ya pelit ta. Lektar. Karena Mas penjope Dedi malam ini tak kontrak nih gini. Dalam sayang. Mas Tata. Dedi sayang. Dancuk, paino dancuk teran-teran paino gatel teran paino. Sik. Penderku ki nang ndi lho biyen ki asem tenan. Pokoknya kudu persis Lah awak mami ora ya. support mamine ki. Dancuk biyen ki nang ndi to yo asem tenan. Wes. Walah meneh. Padahal kurang atus duwe topi loro lho padahal asem tenan kalah. Nah, Mbak, ana wong sekrek Mbak asem tenan paino. Sak menit ya. Sak menit. Nih. Ngadeg nih. Anu, Mami. HP-mu salahno kaya aku nih. Wes tak selen iki sayang. Wah, ya Wes selen pentilmu. ngendi? Pentilmu kedemen ya. Mudar ya. Hampir ceblok mudar. Susah. Khusus iki. Dancuk tenan. Jangan ya. Ayo. Piye ngene? Ya. Heeh. Ya wes. Kriya. Kilatmu dawa penuh. Piye no? Cepet. Kawan Malah aku to. Aku wis stroke iki. Ora aku stroke. Ora aku yang tidak habis. Jangan tahu. Nih, Mami. Sama nih kayak ini. Wes ra iso iki. Ora iso ngene. Mak kau ulah sawang ngene. Wes ra iso doan ta. Ora iso. Kata loh. Kaya wong stroke ya. Iki pancen challenge kaya wong stroke kok. Kalau ini kalah kan ini kok. Kalah bener loh, kalah bener. Cepet tak. Malah goyang tapi rada atuh ke kamera ya. Aku mau ngono kuwi mau kena saweranku ra iso. Kurang adoh kuwi mau. Kurang adoh kamerane. Aduh lho pojok kono lho, pojok kono. Yang kayak mau ya. Yang kayak aku mau ya. Mana ya? Tapi rada aja bejedok. Ya wes, dah atuh tapi Aku mental ora ya. ora. Dan kayak aku malah yang gede malah kaman. Mami yo, gede no. Aja digedhekke aku lho tingkat wetengku tingkat 9. Ora. Wetenge tingkat 9. Nah no, main no. Aku kalau ya wes. Nah, Rasa. aku ketok wetengku tingkat 9. Gede kabeh. Makanya aku kok nek jalan kayak mau jengking-jengking ngono ki bokongku gede ku. Wah, mlebu. Sayang bawel. Nih mami, polo nan aku aman nih kok, gak kalah ceblok, polo nan aku tok Wes, udah tak polo. Wes masuk.
Cah. Bang Gembel. Pengen weruh wong ayu goyang-goyang ora ya ya. Apa dikacar mata nih? Ben goyang-goyang Cah, ben goyang-goyang Cah. Triple. Oh, sentek triple. Anu mendloser Pak Nojar. Gedhi sing dhuwur. Ora gondloser ngene Pak No wis. Bentar mbak. Kayak nggone mami buhai gedhi ngisor dhuwur Cah lek kuwi tenan. Aku ora gede yo lho. Lanang aku bocor aku. Tapi nek Mbak Cherry bodine apik Pak No ora teng jembrot kaya aku. Wes bariki lek. Gandeng. Bariki lek ora nek pergerakan ya, ngomalae padha golek follower wae yo. Yo. Cari jodoh tapi. Cari jodoh tapi. Bela jodoh engko anu sapa jenenge? Mak Arini diundang kon ngeramal. Mbak, bukan nggone paino Mbak golek jodoh aku kok. Oke, aku ndok jodoh nang kono mah ditinggal nang hotel karo Elsie kok. Ora sida jodoh no. Ora tau mampir gunamu to? Sincan ora tau mampir Sincan. Mampir ndek mampir ngene. Kowe tak jaluki pelite ngono kuwi. Bret. Ya dhek njaluk apa? Njaluk pentil ngono to? Udah betul Cah, kajen saya Cah, sana Cah. Kajen saya Cah. Jaluk ngene. Njaluk ngene Cah. Jaluk Saya ngene. Mas. Karepe ngene terus wedi aku to. Ya, sing penting ra meteng lah wis to. Kok sampe ra meteng. Ya cepet meteng kok. Lu nganggo sutra to, ben ra lagi meronta-ronta. ben ra meteng. Ya. Atut. Njaluk untuk njaluk ngene Cah. Iku lek Njaluk ngene. karya nesu njaluk ngene. Cer aku mau ndelok lho Cer. Apa itu? Ndelok wong PK sing anune apa? Angger kalah ngono ka ya. Ndudone gaweke diluk sret ngono kuwi terus dhewe rungkat. Tapi 10k. Ndak wingi Pak No, ndak wingi aku karo Pak Jaruh ngono. Aku ning aku dikeki Boleh tolong tahu, kewan. No? Wah barke aku kon sret ngono langsung medun. Gelem ngono kuwi. Belum Mbak. Gelem aku wingi karo Pak Ada Jaruh. kan no. Enak aku anak. Tapi Aku rumku. kudu aku sing menang. Menang. Ayo Nah, hitungnya aku gawe tim ngono kuwi engko yuk. Munggah yo engko. Ayo, Lek. Engko det delone det. Bar iki ngomal det. Ngene lek no. Tapi aku Dia tim ngono kuwi lek aku no. nganggo akunku sitoke lho. Aku nganggo akunku sitoke. Yo, Mbak, aku yo ora akun iki Cer, akun sitoke sik Cer. Aku tak lihat akun kedua aku kuwi lek no yo. Sing misteri kuwi lek no. Ora Aku apa-apa. tak lihat misteri kuwi. Aku Iku seneni Brian kok. Turukmu ketok. Ya cuma ngomong kok. Iki kan wong lagi nggone koncone. aku Jawa dalem papi. Sing kalah ku mliyane turuk kore. Ya, ancuk Pokok bareng ngetokno ngono lek no ya langsung medun lek no ya, medun dhisik. Ya ta? modele ngono kuwi Dek. Aku ndek wingi ngene lho Mbak Ceri. Aku karo Pak Jaruk kan kalah ngene aku. Shoot ngono langsung medun. Iya, Ora pernah ancuk. tak do. Blek. Ayo Cah. Kalah Cah. Anu, nungging. Ayo Pak No kalah. Lek no. Aku kerja iki. Lek no. Ya, ancuk iki sono. Ya tahu. Ngene wae aku ngene wae. Oh ngene wae. Alah yang ini lah seru. Ya. Iya. Parah piye Pak No? Bokongku cilik ora seru lah.
Ya apa bisa ya. Mudok ngomong aku ngomong. Leno, Panang. merjune leno ngomong leno cari jodoh leno. Ngomong cari jodoh. Cari jodoh Ya, leno. ya wis. Dang, mudah-mudahan, no. Ya wis bahasa nganggo aku kira apa. Piye? Cari jodoh dhisik mi sembarang mi seperti munggah ngene leno mi. Aku niki lho. Aku Ya, ya. Mana penting dah saiki awake medhun dah munggah. Ya.